Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kepada channel Andri Beng Beng, tentunya channel yang menarik dan selalu bermanfaat bagi kalian yang menonton. Pada video kali ini saya akan mengupload, mengevlog. Nah, mengevlog. Maklum bahasa Jawa nih, Ricky ya, engel. Ngevlog sawah guys. Iki sawahku guys. Udu ding. Iki sawah bapak kuning lali aku. Maklum guys. Yuk kita kesana yuk. Tapi becek ya guys ya. Lewat nanti guys. Yuk lah, udah apa-apa. Lihat gini, bayi. Tapi udara nang ini sejuk banget, yakin guys. Mantap. Parine wis kuning-kuning. Jagung ana, telo ana, kacang ana, budin. Nenek nang kampung bos, ki. Pemandangannya ora kalah maere karo nang Dieng. Yo mana mending yo. Sumpah. Ini kan pada nyantel nang suket. Jadi anyes sikile guys. Kacang ana, sapa sing arep jalan. Resor gue lapangan bola guys. Tepatnya lapangan Desa Tirip. Tapi saiki ora digunakna. Soale malah gue main kae. Dara. Burburan dara. Lah maksud aku. Mair to guys, desaku. Desamu koyo iki ora. Nek desamu koyo iki, komen yo. Aja lali. Iki desaku guys, Desa Tirip, Kecamatan Wadaslintang, Kabupaten Wonosobo. Pemandangane ora kalah maene, pokoke nek ngene, wadah. Kangen pokoke. Ora bakal pengin bali mening. Turu bojo ya wong kene. Turu bojo wong kene penak. Ya penak ra penak ya dipenak-penak lah. Sing penting seneng. Nungge mengalas arep memet Lombok asline guys. Oh ya. Cak luru wit Lombok iki sit. Mau nang sandi wit Budin kayane. Kae iki. Wit Lombok. Napora kira-kira ya guys. Ciloro kor. Yo wis lar papa. Set bae. Si, wah. Abang-abang guys lotong lah. Daripada orang anak. Juga pada poso kayaknya. Kira-kira desamu kayak gini juga ora. Ono sawai ora. Nah imbane ono aja lali subscribe karo komen. Njaluk ngevlog apa bae engko tak turuti. Sing penting yo di atas kemampuanku lah. Oh, aku jenenge wong nang desa ya. Kayak iki armet budin tapi orang gawa wadai ya wis ya gari iki malah pentil pentil.
bawah ya orang masalah elek rek lah. Yang penting bisa ngunyuk. Nek amben sawah nang wajah selintang yo akeh-akeh ya payu ana gubuk yo. Yo elek, emang elek. Tek aku ini memang elek, tapi ya rotong menanggung yuk nek udan karo nek panas. Kaya gubuk. Ning kana kae gubuk, ning kana. Nang dhuwur yo ono. Lah pirang-pirang nek nuru dhuwur nang kene. Yo wis guys. Nyong arep bali dhisik. Iki lomboke selek ditunggu. Cukup sekian ngevlog dari saya ya guys. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Men, channelku ini berkembang ya guys. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.